Matur nuwun Ibu Gendut. Ya, aduh. Sepatune tak wae. Ukuran pira kuwi? Iki papat loro. Wah. Nurada kok sikile jebebeh. Agi aku mung 36 kok. Kowe papat loro. Wah, wis kono gek mangkat minggat ana ngomong wae ra. Wis gawe aku ki bingung musuh kowe. Iki carane mabur kepiye? Angger kowe iki terus pangesti atimu kowe iki jejak Pratala. Del mesti munggah ngawiyat. Oh, siap. Antasena kula ngaturke panuwun nggih Den. Ya kek ora dadi ngopo. Pancen wis dadi kewajibanku lan para putra kabeh kudu gawe tentrem karang kadempel. Nggih, matur sembah nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong. Kowe pancen wong-wong sing mempeng. Kowe bisa ngayomi marang kawula karang kadempel. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak Semar. Sedaya sampun ketingal trentem ayem. Iya. Lah, saiki aku arep kandha karo anakku Bagong. Mergo kowe mau wis tak janjeni arep tak utus. Lho, Gong, kek maju. Lah iki didadekke wong penting karo Bapak. Maju. Pripun, Pak? Wewangunan iki bakal indah, bakal apik lan becik. Kowe munggah ning kayangan. Waduh. Tru? Kayangan ngendi, Tru? Ayo kono, dhuwur kono adu. Sago ora? Siap. Wani tekan kono, wantun. Nek wani kowe nembunga Bathara Guru, adikku si Manik Maya. Nek karang kadempel butuh winih. Ya kuwi pelem pertangga jiwa lan winih jambu dipa nirmala. Munggah njaluka Bathara Guru. Nek Bathara Guru ra entuk, omong nek sik dawuh Semar, aku ki kakangne Bathara Guru, aku ki Sanghyang Ismaya, kae Manik Maya. Teja Maya ki togok kae. Nek aku sing nembung Bathara Guru mesti menehake. Umpama mboten, umpama Bathara Guru ora menehke piye ayo. Sak karepmu tak paringi Purbawasesa. Tenan? Iya. Bagong yen Malegang Legong ngelingana putrane sang Bojogati. Suluk ya ngawur Bagong. Ora ana sulukan Bagong kok tak gawe ana. Engko ming mangelingono. Ayo pokoke anggere mangelingono ra wis beres. Ha iya. Pun ngoten Pak, kula nyuwun pamit tambahing semetu. Pangestu. Ya sing ati-ati. Tru, aku arep gleleng, Tru. Ya. Munggah kayangan aku. Ngerti dalane apa? Udah. Aku wani ngono. Sing jeneng munggah kayangan ki munggah Gunung Himawat utawa Gunung Himalaya. Kuwi gunung dhuwur banget. Nganti pucuke ora ketok, pucuke tembus langit. Kono kuwi mapane kayangan. Oh, kuwi nek kepleset sithik ngono, wah glundung modar. Kok ada to, Pak? Pancen kudu ngono, mengkari sago ora. Kowe tak duta ning kayangan. Sah iki lakone. Wis diduta dening Bapak Semar. Tak anteni balimu nggawa winih jambu dipa nirmala karo winih pelem pertangga jiwa. Alah mung diganti winih. Biasane kembang to, Pak. Ora sok mbadarke kaya ngono kuwi. Kok ndak do ngerti. Oh nggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit Pak Bidal dinten menika. Wis ya Reng. Engko gara-gara nganggo aku sik. Waduh.
Anjuk piye teneh ora ana sing anu nyebar pil kabeh ditotholi pitik. Ya, Tru, aku tak mangkat sik ya, Tru. Hati-hati ya, Gong. Heeh. Ndara Antaséna kula nyuwun pamit nggih. Ya, sing hati-hati, Gong. Pokoke anggrono gunung tulisane Gunung Himalaya kuwi munggah ku tekan Kayangan. Siap. Nene dudu tulisan Himalaya aja dunggahi lho, Gong. Ora sembarangan munggahi gunung. Nggih. Kula nekat kok wong. Pun ngaten mawon kula nyuwun pamit nggih, Ndara. Ya, sing hati-hati. Wis ya, Pak. Iya. Nek Bathara Guru ra meneke, sakarepmu arep piye-piye sakarepmu. Aku sing tanggung jawab. Oke, wah gleleng iki. Wis ya, Reng. Wis menyang kono cerewet wae ora. Wis ya, Tru. Ya wis tak sangoni Puja Basuki. Basuki kadi pira? Udu. Njaluk pamit ya, Pak. Iya wis gek wis kono. Iki ra disangoni blas apa piye iki? Ngarep dikongkone kok dadak njaluk sangu Kayangan ki ora ana wong dodol. Menyang. Nggih, nyuwun pamit, Pak. Sing gumarenggeng pirembaganipun para Jawa tumadaning Bali Mardi Kundha Manik. Nalika semanten Iwang Pikulun Manik Maya miwah Iwang Pikulun Narada. Sami-sami datan mangertosi apa to kang dadi darunane dene wonten hawa benten ingkang sumundul wonten ing antariksa. Dados sakuling mangke ala ing para Jawata ing samyang gantung siba lamun ana titah ingkang wantun minggah wonten ing Kayuwangan. Datan sanes kejawi namung Kilura Bagong wantun mancat ponco niti minggah Bali Mardi Kundha Manik akarya kagiat kang samya mulan. Pandhita kang Narawangsit Bendha Kumbang hangacaping madu sarine ing tawang susah angin ngendi nggone Kakang Narada punapi samenika sampun kepanggih menapa to ingkang dados darunanipun dene Kayuwangan sumuk kados mekaten. Dalah mbok menawi menika ingkang dados sababipun. Teka wonten mita pujang karo ingkang minggah wonten ing Kayuwangan monggo kanthi badan wadak. Monggo kesangren kula tingali menika rak mboten sanes. Menika rak atmajanipun Kakang Ismaya ingkang ragil nggih menika pun Bagong. Dalah. Ing atase derajate ngaceplik wae kok munggah ing Kayuwangan ki wigatine apa? Kakang Narada lenggah ingkang langkung prayogi. Inggih, kula badhe ndangu kalian pun Bagong. Kula sumanggahaken di Panakawan Bagong. Padhararja sak praptanira, Panakawan Bagong. Nunamit pasang kaliman tabut tinebina ing ladene demawahing tawang tuwang pukulun. Linepana ing tulak manuk. Kula ingkang abdipun Bagong atmajanipun Bapak Semar ingkang sowan ngabiyantara ngersa paduka pukulun. Iya. Riwe nganti kaya klapa dineres unjaling huswa nganti ora isa tinata Bagong. Nggih menek dhuwur tenan iki wau. Gunung Himalaya niku pancen dudu sebaene gunung.
nganti pucuke ketutup mega jebul sak nduring Gunung Himalaya niku wonten papan sing keladuk endah, keladuk kula dereng ngerti, kula dereng tau weruh kok papan kok asrine kaya ngeten. Menapa menika ingkang winastan kayangan Bu Kulun? Iya, iki kayangan Bagong. Waduh Bu Kulun. Bejo kemayangan sinung ora kangelan. Dene kula sampun dumugi wonten ing kayangan, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bu Kulun. Iya ya Bagong ulun tampa. Nun nggih. Bu Kulun menika sinten? Lho. Kita wis ngaturke bekti kok durung ngerti kalawan ulun. Nyuwun pangapunten Gladiwanung Gulang Tepang. Ulun iki Bathara Guru. Nun, ulun iki Bathara Guru. Wah, mucal teng pundi? Lho. Mucal ning ndi piye? Lah ra edan tenan ta iki. Bagong iki tekan kene kok Bathara Guru kok mulang nendi? Lho, biasane guru ki ra mulang nendi to SD napa SMP? Dengkul kita kuwi. Bathara Guru ki dewaning para dewa, jejuluke Sang Hyang Bathara Guru. Ora kok guru mulang SD SMP. Anggep iki nang jagat apa iki nang kayangan, Bagong? Oh, anggih mboten ngertos kok. Pukulun Bathara Guru. Iya, ya Manikmaya. Oh, Manikmaya niku sinten? Ya ulun. Ya Jati Murti. Wah, ora nggo gawe kursi. Hus. Kayu Jati Murti iki asmaning Bathara Guru. Wah, lah pirang-pirang jenenge. Ya Sang Hyang Caturbojo. Caturbojo. Iya. Kalih condong catur. Hus. Di sampun ngantos panjenengan ngendika kathah-kathah mangke badak kewirangan. Kula namung genahaken kalian Bagong Kakang Rata. Nggih ning bocah niki sembrono. Mboten menapa-menapa Kakang. Kula mboten rumaos sakit manah kula. Lah, iki Bathara Rata ki cerewet wae. Hus. Karo dewa dunake cerewet ora. Kula niku lagi ngedongke mbok menawa tambah kawruhku. Ya Sang Nilakantra. Weh. Dewa kok omongane tracah. Tracah piye? Aku iku Nilakantra. Nilakantra ku mau. Nilakantra, aja mbok tambahi apa-apa. Oh, nggih. Ya Sang Purwacarita. Waduh, jenenge kathah sanget nggih Bu Kulun. Iya. Niki sing kaya teko niku sapa niku? Teko dengkulmu iki ulun Bathara Antarada. Wah, nggih niku rada terkenal teng donya. Bathara Antarada, ya Kanika Resi. Weh. Kanika Resi, ya Kanika Putra. Weh lah Kanika Putra, ya Resi Nggana. Waduh Resi Nggana, ya Watek Resi. Wah, jenenge pirang-pirang. Lah sing mingkang piyambak niku iki putrane Hyang Pilun Bathara Guru. Oh, Bathara Murid. Hus. Bathara Guru ki duwe putra Sang Hyang Bathara Indra. Wah, Sang Hyang Bathara Indra edan tenan. Lho, Pukulun. Panjenengan niku dewa kok ora duwe rasa welas kalian kewan? Lho. Sebabe apa? Kok ancik-ancik sapi? Pukulun. Kula ingune mawon. Mengke mbok menawa manak. Wah, ra edan tenan ta. Wah, iki titiane Sang Hyang Bathara Guru ki wujude sapi kok njur arep dingu dengkulmu ora. Bagong, nun dalem Bu Kulun. Apa wigatine kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun? Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti ndungkap angka kalih. Wale-wale menapa Bu Kulun? Kula menika dipun utus kalih Kakang Ismaya. Lho. Kakang Ismaya piye? Anu Bapak Semar. Iya, Kakang Ismaya. Nah, ngendikane Bapak Semar niku panjenengan niku adine Bapak Semar. Iya, pancen ulun iki adine Kakang Ismaya. Wah, mbok omong ket mau, Om. Lho. Kok njur Om? Bagong ora kurang ajar. Tetep Hyang Pilun Bathara Guru. Ah, Hyang Pilun Bathara Guru. Ah, wigatine Bapak Semar niku pengen bangun Karang Kadempel supaya luwih apik, luwih becik, sesarengan paran para kawula, sesarengan kalian para pepundhen Pandhawa. Ning niki dereng dikabari. Iya. Supaya mujudake pedukuhan sing maju ing samukawisipun. Iya, Bagong. Kuwi becik nggih.
Ning niki enten syarate jarene Bapak. Syarate opo? Syarate kula ken munggah enten Kahyangan, ken nyuwun winih pelem pertangga jiwa kalih winih jambu dipa nirmala. Jarene niku dedaharaning para Jawata. Jawata niku mboten nanu dahar nasi sekul kalih jenang ning daharane niku pelem pertangga jiwa kalih jambu dipa nirmala. Napa betul Bu Kulun? Piye Bagong? Menapa leres? Iya pancen bener. Mila kula sowan wonten sanipun Iwang Pikulun Manik Maya menika supados Iwang Pikulun maringaken inggih menika winih jambu dipun nirmala kalih winih pelem pertangga jiwa jeng kula beta teng Karang Kadempel nggo syarat supaya bapak niku rancak limbangun Karang Kadempel. Ngoten mawon terus bapak weling kalih kula. Kula matur karo bapak, "Pak, nek Pikulun Bathara Guru ora maringake Pikulun Bathara Guru mesti maringake kae adikku nek aku njaluk mesti dheweke menehi. Ketratase ora, Pak. Wong ki ra ana rong pilihan, diwenehke apa ora. Ha nek ora piye? Nek ora kowe tak wenehi Purbawasesa. Sakarmu, arep ngopo-ngopo ning kono sakarmu." Ngoten niku. Mila kula nyuwun dawuh saking Iwang Pikulun Bathara Guru, winih niku ajeng diparingke napa mboten? Nek mboten kula ajeng nesu teng mriku. Kakang rada dos pundi? Monggo, Bagong nek nesu edan wisan. Hasan semagaken monggo. Dos pundi saenipun? Monggo Bu Kulun. Laulung dipun paringaken bangane kula nesu teng mriki. Kula niku nek nesu nguyuh sak nggon-nggon lho Bu Kulun. Napa arep Kahyangan kok pesing kabeh iki mergo tekane Bagong ora bakal kelakon to. Terus pundi Bu Kulun? Napa dipun paringaken napa mboten? Nek mboten kula nesu tenan iki wis dinahi pelilah karo bapak. Ngono aku ana apa-apa, Pak? Aku sing tanggung jawab. Semar ngendika wonten niku. Dadi kula nek dikongkon bapak niku ora wedi karo sapa-sapa. Kula kula ajeng maringaken napa mboten? Nek mboten niku tenan kula wis ora nganggo petung-petungan apa-napa. Dewa semanten iki ajeng kula adepi kabeh. Kula mboten wedi. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir Bagong non sing gedhe pangapura kita winih perlemer tangga jiwa winih jambu dipa nirmala kuwi mboyakena digawa marang Marcapada. Mula kita balya matur kalawan Kakang Ismaya yen tapa kang dadi panjaluke Kakang Semar ulun ora nayogyani. Pripun niku maksude? Ora nayogyani pripun? Sampeyan ora maringake? Iya. Cetane kaya mengkono. Yen to winih pelem pertangga jiwa lan winih jambu dipa nirmala ora bakal prapteng ana ing Marcapada. Mula Kang Sangga kuwi Bagong kita balya kita aja pisan-pisan wani gawe geger ning Kahyangan mundhak ulun ingkang ndawahake pidana kelawan jeneng kita Panakawan Bagong. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir Koperdamse. Iki basa apa saiki? Iki londo nesu ngene iki. Dadi aja dipenging. Kula wis matur to kula. Nek sampean wani nggondheli winih pelem gadung ora tayah. Anu winih pelem pertangga jiwa kalau winih jambu dipa nirmala. Bagong iso nek ana nesu teng Kahyangan. Monggo kula wis kebacut sago karo bapakne nganti kula bali ora entuk gawe. Wirang bebarang. Mau ditaruh mana muka Bagong? Nek nganti aku bali ora gawa pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Ming winih lho Bu Kulun, ming rong winih mawon kula betane wangsul. Sampeyan ampun pelit-pelit. Dadi dewa kok pelit. Ming dijaluki titahe kok ora entuk mong sing njaluki kakangne dhewe. Hah? Kakang Rada, monggo kula mboten melu-melu. Kula mboten tumut-tumut, melu-melu agajune tenan. Aku wis ngene iki tenan aku ora apa-apa tak pangan kabeh.
Anggere muni nesu ngenten iki kula nyemelangi lho Kulun. Tenan kula mboten bae-bae. Nek sampean mboten maringake belemper tangga jiwa jambu dipun kala wujud ewine, aja takon dosa. Bagong ngamuk teng mriki obrak-abrik kayangan Suralaya legane atiku. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Mergane sampean cetelok. Sampean mung dijaluki kakangne kok ora entuk. Njur ngopo namung perkara jambu dipun ora perpertangga jiwa ora jalan ning jono ora digawe karepe piye aku takon. Kula ora trima nek carane ngoten iki. Bagong kita wani nguman-uman Sang Hyang Jatimurti. Kita wani nguman-uman kelawan Sang Hyang Bathara Guru. Dina samengko kita keluputan. Kita ulun cemplungke ana ing Kawah Candra Dimuka. Ora wedi. Apa iku Kawah Candra Dimuka? Kowe ngerti ora Kawah Candra ngerti ora? Kawah Candra Dimuka isine geni. Nggo ngobong wong sing dosa-dosa kuwi. Oh ya wis ra sida. Ora ngerti aku tak kira nek kolam renang. Kolam renang ya pinter nglangi padake. Kita bali apa ora? Ora, mboten ajeng wangsul. Yen kita ora gelem bali bakal ulun patrapi pidana. Napa pidana sampean? Kula tampa. Ning nek pidana sampean ora temama nang Bagong kosok baline. Sampean sing kula pidana. Guntur geni guntur angin sirnakno Panakawan Bagong. Sampean kok metu oncore? Wah, mati ora tayang. Lagu iki. Pripun, Dik? Guntur geni guntur angin namung ketingal tok, mboten wantun nandilat dhateng pun Panakawan Bagong. Mergi kula ngertos. Guntur geni guntur angin menika saged lebur dhateng titah menawi titah menika saestu lepat. Ning nek titah menika mboten klepetan dedosan, niatipun sae. Namung merga Adi Pramesti Bathara Guru menika awal maringaken wujuding Prapertaga Jiwa Jambu dipun nirmala. Ngaten menika. Piyambakipun boten purun nglebur dhateng titah menika kala wau. Aduh Kakang Trada kata kula sumanggaken. Pukulun. Ini peringatan terakhir. Peringatan terakhir. Niki wau napa Pukulun? Guntur geni guntur angin. Lho, sampeyan wis ngetokke guntur geni guntur angin. Teges sampean wis benar-benar tegel karo Bagong. Sampean wis pancen mentala karo Bagong. Terus saniki nek kula ora mentala karo sampean, njur piye nasibe Bagong? Kake ora? Ora kake, tak jodak kayangan legane atiku. Guru Melayu kok kowe malah nang kene. Bathara Guru mabur. Kula ora iso mabur. Terus Bathara Trada ora iso gawe Bagong mabur ajar nang kene. Bocah iki piye ta ya ora piye-piye, serius iki. Ayo dongane. Ala dene dewa. Wah, Indra piye? Kula semanggaken, Pulun. Kula mboten tumut-tumut. Indra ora sampe melu. Ana mundur kana? Lho, malah dawuh. Ayo guys. Ya kene. Ulun iki kon piye? Aku digawe iso mabur. Ku anggere gelem iso mabur tak coblos do metengmu kimpes kowe. Wah, trondolo iki dewa dipaeka karo Panakawan. Wis ga wis. Ana japa mantraku supaya iso mabur. Nah, ku anggere entek gase ning dhuwur tak ajar kowe. Ora bakal entek gase kuwi kadigdayan aji-aji kok entek gase. Wis digawe, wis. Saka panguwasa ulun kita iso ngambantir kantara. Wah, matur nuwun Ibu Guru. Ya, aduh. Sepatune tak wae. Us. Ukuran pira kuwi? Iki papat loro. Wah. Nerada kok sikile jebebeh. Agi aku mung 36 kok. Kowe papat loro. Wah, wis kana gek mangkat minggat ana ngomong wae ra. Wis gawe aku ki bingung musuh kowe. Iki carane mabur kepiye?
Angger kowe iki terus pangesti atimu kowe iki njejak Pratala. Del mesti munggah kawiyat. Oh, siap. Yang pak pong. Setemene wong tuamu ki ya kebangetan kok Indra. Inggih, Bu Kulun. Lah ing atase Kakang Semar ki menjaluk winih Plempertangga Jiwa karo Jambu Diponirmala. Lah ora dikeparengake mongko ming wujuding winih. Kayangan ayo pirang-pirang. Lah mesti gawe dak-dak ning pasulayan wis ben. Mbah, mengko piye dadine? Ulun ora kepengin ngerti. Inggih. Kang Bakur meksa kayangan. Monggo Bu Kulun kula dherekaken.